lihat deh dong kon pancal pite kok malah roblis sih buk pancal lu gitu pinu udah don pancal pancalan dari don kok pinu udah tapi marem don marem iya empuk pokoknya berat ya ngantek terjun deh mang alah bah di bah di apa wah cocok di kena gue tambah ngorong gitu apa jambu roti jambu apa jambu bal boleh sopo kok boleh sopo jambu air gue lepas ute cetok apa itu ya ya kire don ayo dang pelayu layo layo ayo dang pelayu entah ini adon dewe apa piye? Ki donyamu dhewe apa piye? Semigat pernah? Waduh. Jam 8. Kowe iki piye to, Bu? Apa re, Pak? Wis ngerti jam 8 kok aku ora mbok gugah iki piye? Ora tak gugah piye to, Pak, Pak? Mau kowe iki wis tak goyok-goyok, wis tak geret-geret. Wes tak tangekno barang, ning kok ora gelem tangi? Endi, nyatane aku ya ora krasa. Trae siji, Pak, sing urung tak nyangi mau ki. Apa kowe iku? Bedos nomer jan ya nang kupingmu. Lah kok ora gedhana sisan kok bedos ning kupingku. Umpama enekno tak uncalno sisan. Saren kok sedih lu apa? Gak atus apa yang mau? Atus barang pitik ratus payu dole wis ora pitik meneh nek kue kuwi wis koyo kebu lha wong turumu wae koyo kebu ratangi-tangi kue to Pak wujune matur nuwun karo wong sing nang njubo kae mau sing bleyer-bleyer montor nek renek wong kuwi apa tangi kowe mau eh? Lah kowe iki lho Bu, kok toto-toto barang wedaan ngoco go spion ora sak retenge sisan. Jane iki apa ning ndi to? Ning pasar to, Pak. Mosok ning ndi? Lapo ning pasar? Ngarit. Ning pasar kok lapo? Ning pasar yo blonjo to yo. Lah kok ning pasar iki entuk dhuwit kok ndi kowe? Yo kok dompetmu to, Pak. Mosok kok ndi? Mati ibu. Kowe iki duwite nasabah. Dadi wong wedok iki aja kulino ngrayangi dompete wong lanang. Mari seret rejekine bojomu. Aku iki lho, nek ora grayang-grayang dhewe, ngenteni kowe entuk mawah iki sok apan. Saelingku lho, Pak. Durung tau kowe lho aweh duit aku. Ya iya. Lah aku rek nemu duit kok peci iki duit apa jajal. Lho. Ngono kuwi wis biasa to bukan gone wong lanang. Ngono kuwi dana kenakalan jenenge. Piye? Dana kenakalan? Berarti ada ganda kowe nek nang jowo ya, Pak? Sabar to, Bu. Maksudnya dana kenakalan iki nek pas ning dalan, bane bocor, rokok entek,
kan ya iso tinggu toh. Oh alah pak tak kira kowe di simpenan neh neng jogo. Simpenan apa toh bu benar simpenan tak umbroke neng buri kaya ndire kowe di simpenan berarti sapi teng saya kebayi sopo maksudku kaya orang simpenan ngono kuwi pak tak kira kowe iki di demenan neng jogo. Aku kira ngelarang pak wong lanang nek di bojo loro telu papat masuk tapi ono sarate sarate darah kudu adil tok bu ora asal kuwi dudu bojoku diwasaku piar-piar bu jalukane ya wes pak aku tak ndang nang pasar. Iso tak ijolno, tak ijolno kowe. Heh, sembrono nek omongan. Kok ya krungu wae. Eh. Matur nuwun. Aku ke lanang Don. Sepurane di, aku ke Radi. Matamu. Terus sekali-kali ya Don. Don, di. Apa rong? Ngecek apa sih? Apa Don? Ngambune iku lho. Sidik Don, Don. Sidik-sidik mak selenting ngambune sing wadat ngabrat kok ngene. Urusane ndek iki piye re? Urusan sing tindah re rong. Urusanku ki berah re. Dihapur mi rasane tok-tok lali Don. Iya re rong. Lha kuwi dia semak dijenggung malaikat kocar-kacir kowe engko. Kabeh kan dia disot rembug karo. Dirembug dengan kepala dingin ngono lho rom. Dicelupno es Don. Duh, kowe rasa ngajak guyon Adi. Kok ngambi celometan wapuk malaikat mencor kowe engko. Santai-santai Ron. Duh, lha aku cek gregeten perkara ndek ingi re. Iya, slow-slow. Kene lho, dirembug kene, ngegesek Ron. Kabeh ini ya sudah dirembug secara halus ya Ron. Berarti diamplasek Don ben halus. Loh, lha kowe rasa ngajak guyon Adi? Dah. Salah nah. Lah rupamu lho Di, apa yo tau bener. Masalah-masalah apa? Duh, masalah sempretku ndek ingi kae lho Don. Ah, ala masalah sempret. Terus terus karepmu piye? Loh, lha aku yo njaluk ijol to. Oh, ijol-ijol yo gampang to, kabeh iso dirembug to, Rom. Yo dirembug lah ndek ingi aku mbok tinggal mlayu ngono re. Aku jane ndek ingi ora mlayu, Rom. Aku jane apa nulungi kowe. Tapi saking gugupe iki to, nganti keliru paraku untuk mlayu. Ya yo ngono. Yo, Don. Pokoke aku gak mau tau enggak, Don. Kedawan, Rom. Wis kok cungirmu kuwi lho. Sempretku ijol anyar. Lo. Jaluk ijol anyar, Rom. Lo sempretmu sempret bosok dino nyempret cracrit kaya wong resen kok. Njuk ijol anyar. Resen. Talen dijempole lah ape. Lah tapi dhisik lek kutuku kan yo anyar, Don. Ijoli-joli ya, Rom. Yen tukumu piro? Yen tukuku 1 juta. Tapi nak bukan ijoli 1 juta yo gak iso to romong sempretmu rupane wis koyo ngono kok. Lah tapi kan sing rusakno kuwe to, Don. Iya, tapi kan rupane wis koyo ngono wis bosok koyo wong resen mau. Tetep aku njaluk ijol. Tak ijoli tapi kuatku separo, Rom. Lho, separo ki piro? 500. Lho, 500 mau aku. Lho, mau wis lho, gak sido lho. Oh, iya wis, yo wis. Kene-kene duwe kene. Duwite durung enak rek, Rom. Halah, jebule abab tok. Nah, iki mau aku ya ape golek utangan arek. Lah ngene iki tak tuku semper tak ya aku cek kurang 500. Lah aku padha ora nduwe duit arek. Lah mulane kuwi ya, ayo dong golek utangan. Loh,
Lah kuwi utang nang ndi? Lah bang nek mak saiki bakal dhuwit, Don. Dengaren utang kowe acara di. Berarti jingung malaikat ya, Bang. Yo. Iya, Ram. Saiki. Iya. Lah iya. Lah ayo budal. Gampang terima ngono kuwi. Lah jaminane apa, Don? Masalah jaminan gampang lepa idi ya kena iku jaminan. Motor yang dijagrakno kok ya ngomong prei. Lah piye Mas nyatane yo ora enek. Bojoku wae urung kirim. Lah bojomu kerja ning ndi ya? Nganggur ya, Mas. Lah bojo nganggur kok njaluk ngirimi. Kirimi berambut ku ya. Wis rong kemis lho ya, urung setoran. Rasa kuatir Mas, kok wis tak dobeli telu. Dobel-dobel masamu ban teronton apa piye? Tenan lho ya, Julari. Kira-kira kok enggak diselai bandungan ini? Padahal ya jelas diselai ya anak main dewe ya. Jadi ya. Lupa itu nanti uang mengerap. Oh cucu uangnya wedi paling. Apa itu jaminan mang tak iya? Dah iya. Lalu. Bang, hei. Apa? Undang uang ini. Wah, cekak umur bang. Kakek aneh malah ngarep. Orang maksudnya. Gawa murem lho. Lagi taras-taras karo roti nih. Kelipat. Siapa? Kayak omong-omongan karo kue aku nih. Kenapa? Kue kan, saya kan gak di bakul duit arah kue. Bakul duit? Iya. Katanya gue nih, aku karo roti nih. Apa yang melu utang lho bang. Ya ngono kue lho bang. Jaminanmu apa utang ki? Nah, jaminannya apa anu? Dan nak uang utang ki on duit jaminan, sertifikat, BPKB. Ngono toh, Don? Aku ono jaminan bang, tapi nang omah bang, ora tak gowo. Weh, lah apa itu mana diram? Duh, lah apa pai diri buat tak ono? Lah, apa tak gue jaminan wal? Tak payu don. Nah, sertifikat aku duwe abang. Sertifikat apa? Omahmu itu nung nang kampung ibuang kok? Lo, sertifikat vaksin? Ya kue ram? Aku enak bang. Aku nganu. Rekening listrik. Kere. Tagihan do angel. Hah, petok kecil loro iki. Aduh, mumet. Hah, jaminan ora gadek kabeh. Lah kuwi utang piro, Don? Jane aku yo ora akeh, Bang. Terima 1 juta jane. Heh? 1 juta? Ya. 1 juta iki akeh lho, Don. Nyaurmu nggo apa? Untumu kuwi. Lah kowe, Rom? Aku 500.000 bang. Nah, podo iki lho 500 ben adil. Tak pikir wong butuhku 1 juta re, Bang. 1 juta iki nyaurmu lho nggo apa? Tak trimo 1 juta yo. Anteng abang. Kayak basarmu kae. Tegalane gak ombo, tandurane jagung sak alar-alar. Basarmu sapa? Alah, mosok gak kenal basarmu. Basarmu degrok kuwi lho. Kowe anggere nagih aku tau pas aku gak enek. Kowe kok moro nggone basarmu. Mesti dikai bang. Wah, sak desa roh lah sapa basar mau degrok wile. Lah kowe Rom. Bayare nggo apa? Aku kok tak dolno pitik, Bang. Pitikmu akeh berarti. Kak pitike tanggane. Cak loro ruwet kabeh. Padha wae ngutangi maling carane ngene iki. Pitike-pitike tanggane sing siji kok nyaur tanggane. Ya wis, tak utangi. Aku melas lho iraimu aku. Ini Don, utang 1 juta, 100 ping 12, saben kemis tak parani omahmu. Ya. Kowe Rom, 500 berarti 50 ping 12. Ya, tak parani omahmu anggere kemis. Kowe nak ngitung kesuwen tak bacok lho, Don. Ngusik apa ngusik? 100 ping
rolas sih keluwen 200 lah bang. Dan mbok kira iki ora butuh bati nyilai duit kowe. Kowe piye? Aku keluwen 100 kok bang. Lah iya. Lumayan untuk pitik siji kok bang. Kowe kira tau utang opo piye administrasi bensin iki apa ora yo toko. Lah nek mbok gawe ora golek bati mbok kon mangan melok mbokmu. Lah nek doyan ora apa-apa bang. Moh, kon wangi ngarit tok. Ya wis sak trimo dhuwit sak ngono, tak kei saiki wae. Rasane omahmu aku. Wis ya? Ya, Bang. Matur nuwun, Bang. Ya. Hati-hati lho, Bang. Ya, oke. Okay. Hati-hati dalane alah. Hei John, Rom, suruh nongki lo, motor. Ora kudu. Kang kering aneh tenan, ditolong malah mentung. Mata aneh tah nom nom, orang di sopan santun papi, karo wong tuwek barang kok. Bah. Bedegro kena don. Iki apa neh? Sepurane, Bah. Tak jejelit tongkat cangkemmu kowe le. Mandeko.